Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ka'ab al-Ahbar rahimallahu ta'ala, lau anna sawaba majalisil ilmi badalin nas laktatalu, lamun setune piro-piro ganjarane piro-piro majelis ngilmu bada diduduhno linasi maring menungso, laktatalu yakti padha paten-patenan, hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu wa kullu dhi sukin sukahu. An Anas bin Malik radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Utawi sabene wong kharaja metu sapa man fi talabil ilmi ing dalem golek ilmu, fahuwa mungko utawi man iku fi sabilillah ing dalem dalane Allah hatta yarji'a sehingga balik sapa man. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man ja'ahul mautu, man utawi sapene wong ja'a teko ing man apa al mautu mati, wa huwa hal utaman iku yatlubu lagi golek ala ilma ing ilmu, liyuhya bihil Islam, supaya urip apa Islam, fa bainahu wa bainal anbiya fil jannah darajatun wahidah. Niki tasih bab keutamaan ilmu utawi hubungan kalih ilmu. Bilih dipun ngendikano Ka'ab al-Ahbar ngendika, lamun diparil ganjaran golek ngilmu iku didono karo menungso, lamun diparil ganjarane golek ngilmu iku didono nanggone menungso, laktatalu alaihi hatta yatruka di imaratan imaratan, lamun diparil didono karo Allah keutamaane utawa ganjarane ilmu, yakti wong mau bakal do paten-patenan, do oyo-oyoan, sing duwe sapi bakal ninggal kandange, sing duwe toko bakal ninggal tokone, sing duwe gedung bakal ninggal gedunge, sing duwe pasar bakal ninggal pasare. Iku krana banget gedene ganjaran wong golek ngilmu. Iki lagi golek, durung entuk lho ya, lagi golek. Jadi sing dilampahi Pak Kiai Sirot Meloko iku wis cocok iku ya. Cocok iku. Bar magrib kok delalah apa ana ngaji. Ya ana pasien engko sik lah ya. Pas iku. Jadi kalau nge cerita, jadi wong nek ngilmu iku kesempitan didadekno kesempatan. Jadi golek ngilmu iku piye? Kesempitan didadekno kesempatan, ora kesempatan didadekno kesempitan. Iku golek ngilmu. Mergo sakniki zaman sakniki wong kok ora duwe ilmu, jajal ngomongnya masyaallah awur-awuran. Kula mencerita dhewe tengene gandu, bilih zaman akhir iki bakal teko zaman sing zaman mau turu iku luwih apik timbang melek. Turu luwih apik timbang melek, melek luwih apik timbang lungguh, lungguh luwih apik timbang ngadeg, ngadeg luwih apik timbang mlaku, mlaku luwih apik timbang mlayu. Saiki jajal sampean angen-angen, wong iku ngomongi, masyaallah. Sampeyan iku bener, diklerokno. Apa meneh kleru. Bener saiki lho salah.
Kula wingi nyontokno ana wong ana desa untuk bantuan grosok upamane ya. Untuk bantuan grosok. Iku sing bangun kleru, sing nyawang ya kleru. Sing entuk bayaran kleru, sing ora entuk ya kleru kabeh. Jajal. Lho kowe iku lak wis diweke negara iki lho grosok. Lho kok ndelalah iku ana grosok dislender karo apa iki slendere sing cengri iki lho Kang ya. Ya Allah. Lu ngono kok kleru. Jadi ngomong kleru. Sampai ana panitiane slender cilik. Nang warung diomong kleru. Kok ora gendul pisan ae ya ngono. Jajal ora iya ta Lho, engko nganggo sing gedhe ya kleru. Lah wong desa kok gedhe-gedhenan lah apa malah ngrusak liyane. Iku wong nek ora duwe ngelmu wis kleru. Kiai meneng yo kleru, kiai kok meneng. Ngomong yo kleru, kiai kok kakean omong. Kleru kabeh. Zaman akhir saiki wis kleru kabeh. Ya, saiki kaya kasironi. Kasih sapi iya, kasih sapi. Ngaweki arit wong yo kleru. Lah wong wis kaji, lah kok terima arit ngono ae. Kleru sampe kowe. Kleru kabeh saiki kuwi. Apa jenenge ora ngawi arit yo kleru. Jadi mane saiki apa sing paling apik? Kowe nek kepengen ora kleru, turu wis nang omah tengok-tengok wis. Iku zaman akhir. Lah zaman akhir kaya ngene iki. Zaman fitnah sing kaya ngene iki. Iku zaman orang ngarah iso urip, orang ngarah diuripi Allah. Maknane orang ngarah dislametno Allah kejaba wong-wong sing diwehi ilmu. Senajan ngelmu mau di bulan baleni oleh nyeritakno, oleh ngaji. Saiki kiai ngaji, saiki nang kene bahas bab ngelmu. Ngene-ngene kono bab babakan ngelmu. Kleru tak gak kleru? Kleru. Percaya aku kowe. Wis apa pernah kok pidato alah. Nang kono bahas mak lampir, kene yo bahas mak. Kleru kabeh. Padahal ngelmu agama iku ora kena dibandingno karo ngelmu donya. Nek ngelmu donya saya arit iki mau nggo ngarit bendina, saya tipise nyoto. Paham nggih? Iku nek arit ban mau nggo mlaku bendina ora saya kandel, saya tipis. Iku nek ban iku donya. Tapi nek ngelmu ora. Jadi kadang awak dhewe iku ora proporsional cara ngono. Nek babagan donya iku ngene, nek babagan ilmu ngene. Padahal awak dhewe iku wis kulino bulan baleni perkara ning nyatane ya ora bosen. Kaya Mbak Kohar bendina yo ngalas. Ayo sok kon ganti ngono maksude. Ayo ora iso. Bakul cinta saiki cinta, sesuk bubur. Ya malah bubrah kowe, ya. Ya bubrah manane? Iku donya. Dadi donya iku janjene bulan baleni wae awak dhewe wis kulino. Kudune babakan ngelmu kudu luwih mok bulan baleni. Sebab baleni maca utawa ngaji ngelmu iku ndadekno barokah gede. Mergo ilmu ku ana cahayane. Kadang kawitan melu ngaji pertama ora paham. Lho, sesuk ndelalah dibaleni maneh lagek diwehi kepahaman saka Gusti Allah. Dadi manane ilmu iku kudu mok bulan baleni.
supaya mancep nunggone awak, nunggone ati lan ana barokahe. Ya, supaya nek ngomong iku ora glanyong, ora nyalahno wong kabeh. Wis akeh kleru. Lah zaman saiki ku sing paling ora kleru apa turu. Saiki wis ora gara. Ngaji yo ketoke kleru, ora ngaji yo ketoke tambah mbok wis ngono iku pokoke zaman akhir. Lah ya kejaba wong sing dislapetno Allah nganggo ilmu. Mangane tengene kabeh-kabeh niku ngendika sapa wonge kok roh ganjarane banget gedene barokah ilmu, wong mau iku bakal paten pinaten mergo oyo-oyoan wong apa ngaji. Tapi yo ora ngono janjane. Jajal. Cara sesuk upamane ana bantuan kok desa ya karo sesuk ana ngaji antri sing ndi? Lha kene kene udan lampu mati ya blas kok ana wong. Ya kandhane kok. Dadi ngendikane Kanjeng Nabi wis bener. Dadi wong saiki iku balik nang zaman jahiliyah maneh. Jahiliyah ku maksudnya piye? Umi ku maknane bodoh. Gak roh dikandani malah muring-muring. Iku zaman saiki. Asline ngaji ku penting nomor 1, tapi nyatane sing nomor 1 apa dan kok lha ngono iki kiai ngaji ngene ya kleru. Wis repot. Ra apa ya, pokoke kleru-kleru nek ngaji klerune gampang disepuro, paham nggih? Wa Anas bin Malik radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Jadi wong kapan metu krana golek ilmu iku dicatet karo Allah ganjarane kaya perang fi sabilillah sampai kowe balik. Sampai awake dhewe balik. Senajan sampean pas ngaji lagi tuh. Jadi kalau ngene tengene ganu niku cerita fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Jadi awak dhewe iku maknane piye? Fadkhuli fi ibadi. Kowe bareng karo wong-wong sing saleh. Kowe bareng karo ahli wong sing saleh lan mlebu swarga bersama orang-orang saleh. Jadi kenapa kaya ngono? Wong saleh iku ibarat kaca. Wong saleh iku ibarat cermin. Jadi kapan cermin? Cermin iku nek sampean angen-angen nek cermine ora rusak alias cermin sing resik iku piyambake ora ngarah bodoni. Apa cermin. Jadi kalau umpamane sampean niku ireng raine glutah-glutah bar traktor sampean nyermin berarti yo ketok glutahe. Sing paling jujur itu adalah cermin yang bersih. Semono kok krana dene iku wong sing jujur, mula wong soleh sing diterah Allah jadi wong soleh nang donya iki, piyambake iku ditugasno memantulkan cahayane Gusti Allah. Lah nek cermine bersih, apa sing diketokno cermin iku mesti padha karo sinare. Paham nggih? Dadi kok umpama pangeran ngakon ngene, ya engko disampaikno ngene. Kecuali cermine ana nafsune makane kotor.
Jadi dekne ngaji ogak menyampaikan cermin sangka Allah, ngilmu sangka Allah, neng ngilmu sangka atine dhewe mergo cermine kena apa bleduk nafsu. Ketok padang tapi ora patek padang mergo buruk kena bleduk. Mula wong ngaji ku nek supaya iso mlebu tenan nggone atine wong sing ngrungokno iku yo atine sing ngaji kudu resik tenan, ora kena ana debu riya, debu macem-macem sing dadekno ngilmu iku ora dadi barokah. Ya wis kaya ngono. Ngilmu menyampaikan ngilmu krana awak dhewe iku sing ngaji ku wis dijanjeni Allah swargane Gusti Allah, maka ora usah bandingno donya. Supaya apa? Supaya awak dhewe iku ngajine ikhlas. Kenapa kudu ikhlas? Supaya sing ngaji ku ya entuk keikhlasan barokah ngaji sangka Gusti Allah. Paham nggih? Jadi saya ikhlas wae harus ditempuh dengan berdarah-darah. Ngaji ora dibayar, ora usah ngomong no meneng. Kowe nek ngomong malah kleru. Kiai kok bahas babakan amplop ya. Pokoke ora dibayar ya meneng, dibayar ya meneng. Ora semua kanda-kandakno, malah ndadekno fitnah. Aku ngene ngaji nang kono diwehi 10 juta, nang kono telung fitnah saged fitnah. Akhirnya wong iku ceritane ora babakan ngaji, babakan donya maneh. Lah kok yo ana saiki iku lho. Saiki nek ngundang iki pira? Budgete pira? Ora takok ngilmune apa kok. Apa? Amplope pi? Iku lak wis bledus iki ngene ya. Manane wis donya iki serak karo-karuan. Makane berarti nek ngono, nek ana cermin sing resik dan itu memantulkan cahaya, saya akeh cermine, saya padang suasanane. Paham nggih? Saya padang suasanane. Mula Allah Subhanahu wa taala iku mewajibkan wong Jumatan, wajib jamaah, nglumpuk-nglumpuk ngaji niki. Nek menawa awak dhewe atine kesinaran wong saleh. Jadi saya akeh jamaahe, saya ana dalan gedhe entuk cahaya saka Gusti Allah. Fadkhuli fi ibadi. Kowe bareng karo wong sing duwe cermin. Supaya awakmu ku roh donya, supaya awakmu ku roh macem-macem, ora gampang nyalahno wong liya. Mau menek ora padha lah gampang nyalahno. Nggih, sampean kon Jumatan bareng-bareng, kon jamaah bareng-bareng. Lha saiki jenengan sing mlaku nang ngene 12. Bar azan ngisak utawa maghrib. Wong ngenteni jamaah iku nang ngene pendopo gawe sop nang ngarep. Pendopo karo udut iki ta ya? Alah imame urung tak udut sik nang njaba. Padahal kowe kok roh ganjaran iktikaf nang masjid. Iktike bakal paten. Orang ibadah sing paling enteng gampang ku iktikaf. Keman mlebu masjid niat iktikaf. Tengok-tengok ora salat. Tengok-tengok iktikaf nang masjid. Masjid itu maksudnya nang masjid, ora ngene pendopo. Jadi sing nek tinggal iktikaf iku masjid. Sampeyan lungguh-lungguh ngenteni jamaah apa meneh gelem salat 2 rakaat. Wah, ganjarane nek diketokno sampan bakal oyo
Lho ngene iki ora ngerti. Ana perkara sing enteng tapi sampean ora malah mau doi. Jadi sing paling apik sampean apa meneh ngenteni rotipan nang gandhu pemain nang masjid mlebu. Kowe ngenteni tok iku wis iktikaf. Nawaitul iktikaf bil masjid. Tengok-tengok lungguh dalan nerontong mara swargane Gusti Allah. Tapi wong rata-rata ora ngono. Luweh menting no nafsune, luweh nuruti kekarepane. Alung aku nang pendopo penak ya. Saya padha wae janjane. Njo pendopo ya ana tekele, njero ya ana tekel. Janjane padha wae. Kaya ngono tok lho saiki awak dhewe ora karo-karuan. Wong salat. Ya, salat. Ora tinggal salat itu yo menceng kabeh ngono iku jajal. Salat itu sing paling afdal iku apa? Sope lurus. Dadi pundak iki natap pundak, jendian natap jendian. Kudune ngono. Nek saiki lak yo ora. Nek kira-kira jejer iki beda partai, rada kan. Ya lah, ayo berarti makna awak dhewe iku iso nggawa nafsu, iso nggawa macam-macam. Iki gak mau kulinakno nglakoni ilmune, sampean iku yo tambah suwe tambah adoh. Ibarate sampean iku saya sering ngaji, kulo ngaji, ora tambah imane tapi tambah paite. Yo. Wis kaya ngono. Ya lho kaya apa jenenge? Kaya apa? Mau nih sirami bendino. Tambah subur, tapi ya tambah, Pak. Ya, iku nek sampean atine kecampur karo nafsu. Mula fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Kowe bareng karo wong soleh, lan engko nek nang swarga yo bareng karo wong soleh. Awak dhewe iku nafsune akeh. Nafsu iku peteng. Sing iso dadekno kacau iku nafsune dhewe. Hawa nafsu iku kacau. Lah sing iso marekno iku apa? Sampeyan disawang karo waline Gusti Allah, sing wali mau nggawa cermin sehingga mantono cermin sama Gusti Allah. Apa sing ngene? Cahaya sama Gusti Allah. Nafsune sampean sing ketoke metengi dadi padang. Wis kaya ngene ngelumpuh. Dene wong nek ana wong 40 mesti ana waline siji. Dadi muga-muga ae dadi awak dhewe iku saya sering jamaah ya jamaah. Ora jamaah medan tok ngene apik ora aja medan tok ya ngaji-ngaji barang lho ya. Ya nggih. Jadi itu pentingnya ngaji. Manja al maut wa huwa yatlubul ilma liyuhbil Islam fa bainu wa bainal anbiya fil jannah darajan wahid. Sapa wong sing mati kok ndelalah lagi golek ilmu, derajate wong mau karo anbiya padha. Jadi wong swarga ngono swarga firdaus ana macam-macam ya. Sampeyan kepengen derajate karo nabi padha. Dalan sing paling penak lewat thalabil ilmi utawa golek ilmu. Al-Fatihah.